Terus aku kudu ngapa? Yo ngapura karo Mimin mergo ngunekke bosok ku mau. Salahku apa? Ngunekke Mimin bosok. Ah, bosok ora. Ora. Nek ora bosok, aku loro ati. Loro ati. Aku ora bosok ning koklok. Dedek lambemu manis esme ngujiwat marake aku trenyuh. Ra gawe seneng wong akeh gampang. Kok dadak ngunek kaya ngono senyadan to nyata. Iki mau ming upama lho kok tak urus. Ngapunten upama to. Wis, iki ayo. Ceglong. Ya-yaan. Aku kejeglong tenan. Syukur salah jembambasan. Pak Seno. Apa? Nggih, matur sembah nuwun panjenengan sampun ngangkat derajat kula kalan rayi kula. Sami-sami. Mugi-mugi menika mboten namung kandhek ing lati nanging lahir tulus ing batin panjenengan. Oh iki tok prisake. Napa? Kok kulite burik-burik ngene. Niku panu. Wah, alah iki penyakit kulit ana nang kene. Napa? Lah ya iki kok ketoke kuning ning bolming bedak. Nek dilangi burik-burik kaya ngono. Wong wedok kok jenggote bar dikerok iki. Monggo langsung jumeneng kemawon Mbak Apri, Mbak Mimin. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan no. Iya. Kula mbok disuntik Mbak Limbo. Lah panjenengan ngendika nek klek ibu-ibu sing nyanyi kleru badhe disuntik kula mawon sing mang suntik rasa dadak golek-golek pasien. Ora sudi aku nyuntik. Penyakitmu ora kecekel kok. Digoleki ya penyakit dalam ya ora ana penyakit. Kula niku lorone niku lara tresna sakite niku. Tresna karo sapa? Panjenengan kok ya. Tresna karo aku. Sih. Mbok ora sok aneh-aneh kowe iki ora. Iya, nang kene iki ana ahli kelamin lho. Ning ya werna-werna karang ya nuwun sewu, sifat nika werna-werna. Ana lho dokter sing gaweane meden-medene ya akeh. Meden-medene pripun? Wah ya iso ora niki mripat kula kenging napa, Dok? Ambuh ora delok engkas picak. Upama aku lahiran ngono terus sing ngeyem-yemi piye, Lek? Kok kowe lahiran ki metu ciduk apa piye? Lek ming upama. Sih. Aku mlebu ruangan kono mau sing dibahas. Iya, sing dibahas iki aku dianggap makhluk luar biasa. Kok saged? Pak dokter nganti bingung menganalisa awakku iki nganti bingung. Contonipun? 4 sasi mbladek tanpa leren, 5 sasi mbladek tanpa leren. Nganti ditakoni sebetulnya itu rahasianya apa? Loh, dokter wis takon rahasiane kok. Nah, kantek Pak dokter. Ora gleleng. Pak dokter ngantek tanya gek jamune iki sapa? Lah iya aku jamune sapa ngono. Jamune iki apa kok? Oh, apa? Apa? Nek jamune apa? Dokter perso lho, dokter. Oh nek watukku obate iki jamune iki, oh nek pilek iki obate iki, nek lara weteng obate iki dokter perso. Nek jamune sapa kan sing ngerti kula dhewe. Pun saniki men padha penake mang aku mawon. Lah nggih. Lara ki diterapi karo musik. Aku kan zaman keguguran kan rasake lara bareng diterapi ku suara musik-musik. Ora keguguran to, kejugrukan nek kowe. Tenan kok Mbak Ning ya pancen ya sampeyan ku perjuang tenan. Ya. Kula tahu lho ditimbali enten Jakarta niku wis dipesen bintang tamune Mimin Apri. Ning wonten sebagian sing mboten matuk. Ngantos teng telepon niku debat kalih kula. Kok sampeyan kok kuasane ngungkuli sing gawe urip to? Sing gawe urip niku mboten bedak-bedake titahe kok sampean bedak-bedake titahe niku tegese sampean niku mbahne sing gawe urip napa takune? Meneng ceplakep mboten. Dadi nuwun sewu kaya sampeyan niku malah tak anggap seorang pejuang. Sampeyan kudu iso nuntun rekan-rekan sampeyan kembali kepada jalan yang benar, kembali berpikir berprofesi selain sampeyan tapi yang berprofesi yang baik. Entah itu di seni atau budaya atau apa yang lainnya niku kudu dituntun kaya ngoten niku. Iya, pancen bener ya Mak. Iya. Perjuangane Pak Seno kaya ngono kuwi lho Lek karo dhewe. Piye kowe? Awak ya kudu istiqomah wis ratuk neko-neko pri aja seban gawean lawas wis dilereni wis Pak Seno memperjuangkan. Lho aku nek ngerti sampean dandan katok cekak ning pinggir dalan tak plinteng diasen. Ae Apri kae, wah, bangsat elek aku. Bangsat elek saya golek gon. Aja ning dalan. Maksud iki
nggon kamu sudah tidak layak di tempat itu, nggon sing bener ngono lho. Ayo kembali kepada jalan yang benar. Wong iki kudu wedi karo Gusti Allah. Dadi ibadah dan dengan keimanan yang kuat ki kemungkinan untuk melakukan hal-hal yang negatif ki iso diminimalisir lho. Entenge iman kuwi ya. Iman memang tidak semudah membalikkan telapak tangan. Ngomong paling gampang lakoni angel. Mergo sak perangan kanca-kanca ana sing faktor ekonomi, ana sing faktor neko-neko dan lain-lain. Itu kita tidak melulu langsung menyalahkan. Yo kuwi kleru, tapi iso digiring sithik mboko sithik menjadi pribadi yang lebih baik. Tuhan tidak akan merubah nasib kamunya kalau kamunya tidak mau merubahnya sendiri. Wis ngono kuwi apa yang kita lakukan dianggap apa? Alhamdulillah wondene Allah ya ditampa kanggo cambuk untuk menjadi lebih baik. Wis ngono wae ya no. Lah iki lho. Ning sampean wau story WA-ne marai aku guyu tenan yakin. Asli wis tenan kula guyu dhewe marai. Sampean niku lho gawe story WA kok ya gandeng duwe manuk rakitang cilik. Ayo do Jumatan pun aku iki cah edian aku. Lho, kan nek ayo kabeh Jumatan. Itu kan kita kesannya menggurui. Jadi saya belajar dari saya sendiri. Aku di manuk rakitang cilik ayo Jumatan. Lah itu bisa menyimpulkan pada yang lain gitu loh. Jadi rada menghakimi, kowe salah niku kleru kula awak kula dhewe gandeng aku duwe rakitang cilik ayo Jumatan lho. Ning basa mi mbok diperhalus ngono. Itu menunjukkan bahwa dia itu laki-laki loh. Jadi basa mi ora ngono. Rakitang pleci cilik ya ora apa-apa. Menunjukkan bahwa dia itu laki-laki dan berkewajiban nindake salat Jumat. Nek ngene kok reko-reko meteng barang ki itu rak sandiwara ning panggung. Ini nek sing Pak Sino seneng aku ora sandiwara tenan nyoto. Ya itu nek pengen meteng rene. Napa? Bayi tabung. Ning nek kowe tabung gas 3 kilo kae lho. Matur sembah nuwun dalam mimin angga inggih menika rayi kula Princess Aprilia saged sowan silaturahim. Mbak Apri, ya menika wau wonten lebet wonten ingkang sampun ngasta seratan caping gunung, mbok menawi badhe ngersakaken monggo dipun aturaken. Oh, ngaten. Suarane Mbak Apri, ya suarane Mbak Apri. Ya, monggo. Ya, alon-alon jenglenge aja seru-seru, Cok. Ya. Raga tuwa sing jenggleng. Ora raga tuwa, samping kuwi unit gawat darurat. Ya. Monggo. Kalonen rada seru sithik rampok kok diremak tremik. Iya. Santai wae ora apa-apa. Iya. Rada sura sithik Mas, wong sing jenglenge penyanyi bit unggul tahan wereng tahan walang sangit kok sampe dhewe. Panduran kok. Matur nuwun lho Pak Banu, sampun nyuwanaken kula iki Bu Yayu, wah kembaranku ora. So aku nek wis umur kaya Bu Yayu ngono kuwi aku jek cantik kaya Bu Yayu ngono ki ya Ratri. So ben aku kaya Bu Yayu ngono ki wis jenenge meskipun wis ndungkap yuswa nih jek kelihatan cantik ngono kuwi ya. Lho, sampean ki ora ngono to. Ning kene iki mau ana sing dokter ahli bedah. Sing wis siap kalau Mbak Mimin mau pengen operasi plastik wis sakniki kon golek ember sak oke-oke. Oh, tadi besok malah dadi ember le ireng ngono kae malan. Lah, ini beda. Inilah kehebatan Mimin dibanding yang wanita yang lain. Iya bedane. Kalau wanita yang lain nampak keriput sedikit, nampak hitam sedikit, nampak ada bercak sedikit, dipoles, dipiye, dipermak, didempul men ketok nyenengke lawan jenis terpikat. Nek imane ra kuat satemah iso ngliwang kehormatane. Beda dengan saya. Wajah cantik saya buat saya make up karakter seolah-olah menjadi tua atau jelek sehingga lawan jenis tidak suka dengan saya sehingga kesucian saya tetap terjaga. Itu beda loh. Itu visi misinya udah beda. Aku timbangan mereka tunggal dandani rai lu wong dandani ati loh. Atimu apa? Maksudnya atiku piye carane jangan drengki, ojo iri, ojo serai, ojo gampang fitnah, jangan gibah community. Berlomba-lombalah dalam kebajikan. Nek kula mau ngaten niku urip piro kuwi to, Pak. Ketungkul dandani rai ning atine ra didandani. Nganti lali dandani ati. Kula niku kula jaga banget kula. Arep ngopo to, Pri? Nek saiki akan gulu apa?
Lah, apa? Populer wis populer. Bayo, mantap. Bodoh ngerti dhewe sertifikatku 12 enggon. Mantap. Mobil 18, wong siji ndek mobil siji wis cukup kok dadak 18. Lah kuwi kabeh. Jadi aku nang kene gertak nggo serawung Bapak Said ngomong silaturahmi. Sing klaru ki Pak Banu dadak tekon pira barang ngono lho. Sok sapa sing percaya marang Allah lan hari akhir mongko gelem silaturahmi, sok sapa sing percaya marang Allah lan hari akhir silaturahmi ki manjangke yuswa nyaketke rejeki. Kleru sak klimah penyan Pak Jane mang silaturahmi ngono wis penak hitungane malah dadak tekon pinten ya tak jawab 12 juta. 12 juta karo dilatih diesel apa ya? Langsung mbok jawab 12 juta. Wong Jawa niku ampun ali jawane. Sukimen kok dilawan. Wis bacot di 12 juta terus ACC. Ayo nah. Yen memajang hamong karo janer kuning. Iya. Ya. Rasa tanggung-tanggung lek nek jenggleng. Totalitas no apa? Nek cara UGD kok. Kok sakit? Tidak Maksud totalitas segala sesuatu kalau bekerja jangan setengah-setengah. Oh, no ya. Kembang wae betah guna Iya. Gusti Allah ki nek arep merubah nasibe wong ki ming sakdet saknyet. Ya, contone suarane Mbak Apri sing apike kaya ngono mbiyen ning dalan gaweane ming ingin ku teriak. Saiki bareng wis gelem caping gunung wah, mbiyen ki ming pol 500 kilo saiki wis tekan yutan puluhan juta. Iya ya Mak, iya memanfaatkan suara yang bagus. Lah ya iki petingane Apri nang kene. Nek Mimin embuh kae nggo napa aku ra. umuk nek niku. Lah kowe iki kan wis sertifikatmu pira? 18, mobilmu pira? 13. Kuwi rak gur upama. Ngono kok. Semampuamu jai kapasitas sendiri-sendiri. Pak Seno ahli di bidang seni, Malikine seni pedalangan. Kowe iso sinden suaramu becik. Kaya Ndo Elisa iki kejaba pinter sekolah ya dalange ya hebat. Beliau juga sinden ya hebat. Dia juga intelektualitasnya tinggi. Nek kaya aku rak menang ayu. Dene dhewe-dhewe porsine dhewe-dhewe dan kowe ora iso meri. Soale wis wong ndek porsine dhewe-dhewe. Kalau ayumu karo ayuku beda. Bedane ana sing wong seneng ayu cilik mungil kaya ngene, ana wong sing gila nyamang wong cilik. Aku nek ora ndek bojo lemu trimo ora lho ya ana lho. Lho ngono ki beda, itu subjektif nek soal cantik itu. Tapi kalayak lame memang mengatakan nek mungili Apri, nek ayu Mimin kuwi wis kabeh masyarakat kalayak rame wis nyampaikan ngono kuwi. hidup umuk. Pacitan serwi jogetane barang ya menarik. Iya. Menarik becak. Terus ayo Lek. Aku tok ke suarane yo suara senior masmu lah jare. nggih monggo. iya senior Kok kula meneng ora mergo ra iso, mergo kula ngomong gende ada generasi penerus sing paribasan. Nek aku hijrah ning Jakarta ki kene wis mampu. oh ngapa ning Jakarta Dadi sopir Grab niku. Yo apik. Tekan endi? Nadian. Wedok lho, wedok lho. Wedok wong wedok nyoro lanang go apa wedok ya suara wedok. Nah iya. Suara lanange go ning Sarjito lho. kon ngapake kok nyuntik telake apa piye Nadian. waduh
Kenapa ditertawakan? Waduh. Cengkok kok ya. Bukan masalah itu saja. Lah piye? Suara apik sinden iki apik kabeh, tapi yang berkarakter. Lho, itu karakter. Oh iya. Itu yang mudah dikenal itu mempunyai karakter dan ciri khas. Karakter sinden senior kok. Lah, Senior suara kok. apik kabeh. Iki senior apa tuwa? Bosok. Innallaha ma'as-sabirin. Lekas. Maka nek wong bosok ki identik dengan dirubung laler, dirubung kewan-kewan. Padahal kono cara langsung ora anggap aku ki wong. Nganggep batang. Anggap aku batang. Lah kowe trimo ora? Tak uripe sing gawe Gusti Allah. Rumah sakit Sarjito ki kabeh ya mung budidaya. Piyamrih warat sehat bae ngene. Ning hak urip matine iki Gusti Allah. Kok kowe wis ngarani aku bosok? Kowe keloro-loro to, Lek? Kok malah guyu? Beliau yang selama ini selalu kagumi. Tembunge sak klimah kuwi natoni aku. Kudune sedih kok mah guyu ki piye to kowe iki? Nangis. Oh nah. Nangis. Nyun sewu. Piye? Nangis. Dosa apapun waton tobatun nasuha di ngapura. Ning nek jenengan urung ana ijab kabul, urung ana ijab kabul njuk ngapura karo Dedek Mimin, jatah mlebu swarga ora bisa. Ijek duwe dosa karo Mimin sing kowe urung njuk pangapura. Terus aku kudu ngapa? Njuk ngapura karo Mimin mergo ngunekke bosok ki mau. Salahku apa? Ngunekke Mimin bosok. Ah bosok ora? Ora. Nek ora bosok, aku lara ati. Lara ati. Aku ora bosok ning koklok. Kowe bisi elek. Nyapa? Jangan Tak pernah belani menyakiti kok. orang ya, Pak. Lho aku ora menyakiti kok. Pemeneh body shaming Body shaming iki piye? anu guyon utawa moyoki secara fisik itu enggak boleh. Upamane aku ngunekke sampeanku sangeme duwer ngono ki. Ya. Meskipun duwer tenan, padahal jenengan orang ngece aku. Ning ngece sing gawe urip mergo ki gaweane sing gawe urip. Oh kok sih ke duwere mergo tiba kejongor kok. Dedek lambemu manis esme ngujiwat marake aku trenyuh. Ra gawe seneng wong akeh gampang. Kok dadak ngunek kaya ngono senyadan to nyata. Iki mau meng upama lho kok tak urus. Ngapunten umpama to. Wis, iki ayo. Ya-yaan. Aku kejeglong tenan. Syukur salah jembambasan. Pak Seno. Apa? Nggih, matur sembah nuwun panjenengan sampun ngangkat derajat kula kalan rayi kula. Sami-sami. Mugi-mugi menika mboten namung kandhek ing lati nanging lahir tulus ing batin panjenengan. Oh iki tok prisake. Napa? Kok kulite burik-burik ngene. Niku panu. Kok Wah, alah iki penyakit kulit ana nang kene. Napa? Lah ya iki kok ketoke kuning ning bolming bedak. Nek dilangi burik-burik kaya ngono. Wong wedok kok jenggote bar dikerok iki. Wong nek rasane ora kurang ing panacat. Kulit putih didarani burik. Kene tai lalat mungil darani brewok. Kasare kaya ngene kok kudu brewok. Walah mung arep nyekel janggote dadak reko-reko nganggo sanepan. Ning Pak Seno terus kesetrum lho, Lek. Apa? Dadi aurane dadi melu kowe. Ya iya. Dadi keto tuwa ki lho rek mari ra. Kok ketok Sembah nuwun le Pak Seno. Nggih, sami-sami. Kok ora disayang. Ya Lek? ora aja ngono. Aja kaya ngono. Ora muhrime. Ora prayoga ndak. Iki tontonan lho. Mau dikondake Mimin iki wong wedok ora geleman lho. Kok ngantek aku diambung Pak Seno nek njan meksa ya ora apa-apa. Ayo dintekke parane mau. Gambung kaya ngono padha karo diambung maejan. Ya ampun. Maejane batu nisan lho, Pri. Sing ditempelke kale. Aduh. Wedi aku. Aduh. Mas bosoknya aku loro-loro lho kok saiki maejan. Ayo, Sujuk ning nek pomo loro ati iki tambane ana ora ya, Pri? loro ati. Heeh. Ya mbah, nek kowe nambani loro ati ki piye? Nek loro ati ya positive thinking, atine ayem. Ning nang kene ya ana pengobatan ya ning kene ya ana. Ana, Mas ngomong karo Pak Dokter nek lara ati kon ngombe Albotil sak botol. Men melosoh telahe. Ya alah. Ayo. Budgetnya Pri. Ora sida kowe? Ora no. Oh iya.
Nadian wadon Jare nggo blangkra apa wong wedok swara lenang. ya kowe wae Pri sing suarane apik Sarata lanang Eno yo suaramu lanang wong sejatine kowe iki laki-laki mau wis disaturke nek Apri karo Mimin iki lanang oh yo duwe parkit bareng mawon batingan lho ngopo dadak ditutup-tutupi lho mengaku wedok nyatine sejatine lanang kok yo ngaku lanang bae carane ibarate telo to kuwi arep digawe anu jenenge gethuk ada digawe di anu dadi tiwul dadi klenyem istilahnya ngenten mau rasa digawe angel sampean iku Kyai Kakung ning Anjih. sandangan seperti ini untuk dalam kondisi Berkesenian. pentas Nah. iya yo suarane lanang Mbak Apri eno maneh nganggo ndok Inu mane banyu beni oh wong nang omahe bengkel kok gayane aduh iya iki bar baten kata Nyapa? bengkel bati 20 yuta oh ya syukur kok ya ora Ning apa-apa. hebat Pri, manakala nanti kamu sudah paribasan 30 tahun yang akan datang muncul yang baru, kamu sudah tidak berkesenian, kamu di balik layar usahamu tetap lancar. Nggih. Jadi di plan 1, plan yang kedua, plan yang ketiga, manakala yang satu roboh masih ada yang kedua. Kaya Mbak Mimin kuwi lho, ora isin nang omah ya nangkarke wedhus. Iya. Kenapa-napa lah. Dadi nek ora pentas ya numpak Super Cup ae mburine keronjot. Karo nggawa ponakane bola-bali. Lek. Kamu nata, nikah niku kambing kok. Ayo nek nyeluk nak lek. mbek ngotor kok elek kok Yo. Oh, piye? Meriah pokoke. Iya. Ngene iki nek ngantek tahun ngarep ora ono ya piye jenis gayenge koyonge. Iya, iya. Nyenengke wong akeh sedekah dalam dunia seni ora apa-apa, sedekah dalam dunia kesehatan wis saben dinane. Wis ora apa-apa ya kuwi lambe dagelan nek tawa iki ngono kuwi. Lunyu Iya, Pak. Lunyu. Mangga lajengke, Mbak. Ya, matur sembah nuwun tanpa petunggal. Sampun pinangkani Pak Limbo. Ngono ya, Ki mau pamundutan saping gunung wis diaturake, ya. Podang kuning sik no diaturake Mbak Elisa or karo Salaso, ya. Elisa Monggo Mbak Elisa. Elisa yo mbiyen yo napa ya udu apa-apa saiki wis dadi artis. Iya. Maaf ya, yang cantik mau lewat. Yang asli maksud saya. asli Iya dong. tapi kan lebih gesit kita ya Le ya Apa? lebih gesit kita ya Kan lebih perfeksionis aku. Oh masa sih? Kok bisa? Ya luwih cerdas aku. Oh cerdas kamu buktinya? Iya Ya. dong, emangnya perabot kamu bisa di PM, perabotku kan bisa di PM. Oh berapa bisa? Selalu Oh, steril. canggih ya. Ngene Elisa di PP tuh dikerah kiri. Iya. Ngomong aku ya ora tak peme yo. Yes, sowan mriki malih. Rumangsaku wong golek duit kok pahitane ming kaos kaki. Ya ora apa-apa to ya. Ya, tapi perfect kayak semuanya dibikin bagus, kebaya bagus, Iya cari dong. bagus, nganggo lendang barang wah, jan geleleng tenan saya. Kok gleleng Kok gleleng ki wong lanang ya. Mayu Oh, iya. ngono lho. Kemaju. Elisa ki bisa cerdas kenapa Pri? Kenapa Le? Mergo wit cilik diombeni ASI. Asik. Air susu ibu. iya, pinter, Karena di iya. dalam ASI itu mengandung gen kecerdasan anak itu terlahir dari ibu-ibu yang cerdas yang mau menyusui bayinya. Oh, Wih. berarti Mula pinter. nah yo kowe ra pinter mergane kowe
minum susu sapi. Ora ngombe susune mbokmu. Asi kuwi keunggulannya apa wae ta, Le? Keunggulane ASI kuwi siji. Apa? Higienis. Oh, higienis. Ora ana tanggal kedaluwarsa. Enggak pernah basi yo. Terus demokratis. Kok demokratis? Dinggo anake iso, dinggo Bapakne mbok ngono kok, Le. dinggo anak kembarane ya iso. Ya iso. Lho, apa men anak loro, anak siji nangis, sijine iso. mesti anak. Ekonomis. Ekonomis Kok sing ekonomis, tegese Sa? Rasa dadak tuku ning apotek utawa ning warung. Oh iya, langsung ya. Praktis. Kok praktis? Rasa dadak ngumbah Mbah botol botol. langsung plutro. langsung Plotro. botone. Terus Iya. susu formula semahal apapun tidak ada yang mengalahkan air susu ibu karena di situ mengandung tingkat kekebalan tubuh yang tidak dimiliki susu formula. Weh. Aku saya meneruskan perjuangan mbokku kan serano. Heeh. Mbokku obat gendal, aku anaknya aja nganti Apa? taruna kuli bopo. Kudune gawe Aku obat yoan. Obat Apa? apa? Obat tabit. obat tabit. apet. Lakwer gawe ra. Care ro paseno. Sidora. Kok tak wantil cengelmu lho kowe. Kowe iki senengane gawe rumor sing ora apik. Seno Cie, itu Pak Seno Perlu malu apa, cie, Iya, malu. malu-malu tapi mau ya Sa. Iya. Pak Seno itu rasa nganggo bayi tabung, beliau fertil, beliau itu subur. Oh, dadi rasa Ora perlu, aku ya subur. Karo Gimen. Mimin ki saking subure ketetesan banyu udane menteng kok. Kayak metenge neng cengel sisan. Ayo, Niki saiki kodang kodang kuning. Yo, spesial sing kodang kuning iki biasane kowe sing kepareng nyekar. Yo, ngono yo. Spesial Mbak Elisa. Nadyan wujud temong peksi Neno. Alus manis tur mraati Neno. Wasawenggon kula lono Golek isi podang kuning Neno. iba bunga henga tiku Nyanding. nyanding bisa dadi tombo Ya, ya. Iya. sampun Pak Matur nuwun Mbak Elisa or karo Salaso. Nggih. Matur sembah nuwun Mbak Elisa or karo Salaso. Ya. Iki isih ana 2 lagu nok sing disuwun ya. Menapa kemawon? Tembang kangen kalian bajing loncat menika panuwunan saking Pak Tristianto saking Klaten ya. Engko bajing loncat sing nyekar keparengi Mbak Ayu, tembang kangen sing nyekar Mbak Tatin ya Mbak Tatin mudhun ya. Ayo Tin, ketemu mungsuhmu kowe. Sapa? Mimin iya. Jane kula ki jiwa kula lho. Musuh siji wis kokean, sedulur 1000 paribasan kurang. Niku prinsip hidup kula. Nggih. Ning kok ana wae wong sing iri karo kecantikanku, iri karo kepinteranku, iri karo body language kuwi jane apa ngono lho. Oh. sapa kuwi Ayune wis cetha ayu kowe, pintere pinter kowe kok iri karo aku ya apa to sing tak mereni, Mbak? Nyenengan ke apa iri karo Lek Sukimin ta, Mbak? mboten nih Lho ora kok. Lah kok nek ketemu ngajak padu ae apa? seiring jenengan toh Aku ora.
Ora iri. Ning Kok apa? aku ora asli ngono lho mungan. Iya. Pengen asli apa? Ora wis dadi apa adanya ngene bae. Nggih, wis ditampa panane wong. Tampa. Kaya ngono malah ngrejekeni akeh banget kok. Seneng ya. ngene iki penonton seneng dalange seneng ngene iki. Sama? Dalange Dalange seneng apa? seneng berkolaborasi ning. Nek umpamane seneng ya katarak tenan. Soale wong kaya ngene kok digelemi. Lah kowe kok percaya karo lambene Mimin ki ngopo? Iya. Mbak Ona gelem tenan lho. Ora sudi kok ya. Upama gelem ya ora dipamerke ning ngarepmu mesti. Nggo ngopo ngingu pralon semono gedhe. Ralon, plumpung. Iya. Ayo Mbak Tatin yo kareng ngaturke tembang kangen yo tembang kangen yo mak mangga Ngagem bawa mboten Pak. nganggo Nggih, Nu. yo Bawane ingkang pundi? sakaremu Apa? Kan ada request Pak. apa request Sing apa nganggo amin ning tangane do munggah kabeh. oh iya iya yo ayo men kabul dongane iki men kabul yo Spesialis ya. mangga Tak tunggu. tak Piye ta? tuti Lah kuwi mau du. janjimu ya Tak tunggu sliramu sliramu pamit rawuh coba bingung jamba bingung gawe tangis kang ambrang kang kok berangkang bareng ya tangis kang kebak penandang heeh lali tangis kang kebak tetungga apa sih sliramu kang tak pilih tak pilihnya apa lho ceng kok ora ya ngono kuwi lah ya sajake ngece nek ora ngece aku kok ndak pilih donga dalang kualat lho dalang kok wae kualat. To ngendi dalang kok kualat terus sinden nek yo. kaya jambu monyet lho aku jambune kowe monyete Kula lah saiki iki apane iki heeh Aku iki Ite. apane Aku saiki wedi banget karo kowe Mbak. lah apa Dikira aku serik banget karo kowe, aku bendino mbuli kowe Mbak Mimin itu karo sama Mbak Tatin marah-marah terus aku meneng ae tak trimo ngalah ngene iki kowe cek dianu apa ora. menang wae apa mangan mengarep mangan kok Wong giling kok lah ndak. iya tak pilih donya akhirat siap-siap iya manut abah-abahku lho iya rapi tangan ke atas
Nuwun monggo berkate diasta piyambak-piyambak. Kaya wong genduren. Amine ra nggo larasan bar. Amin kok kaya senam SKJ aku ngene bar pengen. Ya, tembangangen mangga. Ya. Gayenge ra jamak-jamak ora. Iya. Bintang tamu loro len joget nganti kringete kotos-kotos kaya iya, sing nyanyi nggih sae-sae. Iya. Enggak ya totalitas sindhen. Wah, luar biasa wae. Tim penyenggak ki eneng dhewe. Wonten piyambak, sinten? Ha iya, pokoke mangkat nyambut gawe iki mangane kencur. Ha iya. Sinten niku? Anting iki nggo sak plastik kaya ceplak-cepluk. Nggo ngopo ting ben suarane rantek, Pak? Lo, ya. Iya. Ya ana pertiwi wong antenge kaya ngono dadi kesetrum dadi melu-melu anting saiki. Kesetrum semangate ra apa-apa. Ayo sing siji jejere. Oa. Tiwik ming ayo. Yo ayo. Yo gek wis yo. Iya. Ming ngono ya. Kok mung kaya ngene. Halah ngono. Mbak Ala mbok uwe. Ngono ra mau. Ra mau. Jebule ya enak. Ngapa? Panganane iki lho, ndak selak dirubung laras. Ayo ganti Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Monggo Mbak Ayu. Bajing loncat. Ya. Wah, yo saiki do nganggo lendang. Iya, biasane ora. Nganggo lendang ki sing siji nempangke, sing kene ditampani tangan kene ditumpangke ki wong ngene. Nah, Yang dadi anggun. rajin. Oh iya. Sing rapi ngene. Nah. Niki Apa? ben tambah piye? Ben tambah apik, engko nek wis Anggun. rampung nyinden, dijirutke nggon gulu, talekke cagak. Tambah kewes lho, Kak. Oh, nggih. Lah niku mangke fungsine nek nembange kleru ngeten niku. Ayo, nek kudu kleru talekke cagak wae. Iya. Lho ibu-ibu negara non dhewe iki, ibu garwane Pak Presiden iki kabeh mayoritas ngagem kebaya meskipun wis dimodifikasi kan nganggo kebaya iki pancen ketok anggun. Anak gunung. Ora anggun ketok. Pe yo aurane Apri itu janjannya cantik, tapi manakala dia tidak pakai kebaya yo blawus. Karena itu nggo perbawa dhewe ngono lho, Mbak. Jadi ana perbawane. Ayo wis Pak jelas. Seno ki ngagem kejawen surjan ketok gagah. Nek ra ngagem ya bagus ning beda. Lho, beda. Aurane iki beda. Ayo mbok rasa. Wong tau nyalini aku ya beda kok. Lah. Kok tahu? Pak Seno ki sumuk ngono lho. Oh, nggih. Tas pas mancing ngono ki lho tak gaweke kaos ganton menika. Jadi wong lanang do lanang mancing ra apa-apa to. Lah jenengan niku lanang apa wedok? Lanang. Anu wedok. Lenang. Ya. Nggih. Bajing loncat Mbak Ayu dibawani. Ya, monggo. Gunung. Ya. Gunung Galunggung Sumadang Kabangkur Gunung Sumadang Ketunjang Telaga Telaga Sakawayana Rembecik di tengah gua Dunung junjungan ulah pundung tudi sungkurulan sungkan Tadi. Ayo ngono kowe. tadi
ya dicelak-celuk orang. Terima kasih sepada-pada. Wong ora dong cakep ya. Terima rega wayana Ngancik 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 di negara Sunda. Ya, mangga. Bajing loncat matur sembah nuwun Mbak Ayu Purwalestari. Iya.